đi sẽ yêu. Panas tentu saja juga pertandingan yang semakin dipenuhi oleh kawula muda. Saatnya kita semua untuk menerima kehadiran prajurit kita muda yang luar biasa, Barada Brian Berangahan. Kalian Barada Sukma Purwokerto. Yo. Eko nisi yo, sare. Eko nisi wangi sapi duro pisau. Luar biasa. Seperti soto larang. Takagudo mengawaya. Rindu hati kawitane
sembrono anjur kulina. Rangiro yen takan nuwuhke tresno nanging dadi bane aku dhewe tekan mamai mandang rondo kadung loro sambat sambat sopo prima wangi sing tak puji aja lali janjine muka bisa tak ugemi kawitane mung sembrono anjur kulina rangiro yen tekanu wake tresno nanging katibane aku dhewe kena mai mandang pronto kadung loro sambat sambat sopo prima wangi sing tak puji apa lali janjine muka bisa tak ugemi nanging doh tibane aku dhewe akan memai mandang pronto kadung loro sambat sambat sopo rina wangi sing tak puji aja lali janjine muka bisa tak ugemi alhamdulillah. Bapak Ibu bersama lingkaran terangkan agung yang badi unikan tanpa berwintan begitu matang ngasani pun para sesepuh para ibunya sepuh para bebunda ini kan kasih nyawici wajan ing pagelaran seni tiban palagan pasar Rojokoyo desa Purwokerto. Alhamdulillah teman tengah saya pun ingkang minulio Bopo Marsono teman tengah saya pun Bopo Khairi ugi teman tengah saya pun Bopo Dwi kami dua ugi teman tengah saya pun Bopo Muhajir ingkang taksih sangat-sangat anggen pun leluri kabudayan seni tiban ingkang dados cikal bakal ugi ingkang taksih kerso hang leluri indahing budaya seni tiban asli Purwokerto. Super kabar sani ngantos titi pernah dipen pak gelaran
suara katrumu lewat HP duweku pranton doyen nono pawarto kan teko kaget ati iki waro soto sing ngirimi pratondo soto kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo natian keh kepalan kaya tunggak jating arang mengko biyen kowe nate kondo marang aku atimu rapi sono mpo tresnoku cepet benar patung aku kuwi kabar kleru mlebu kang mestine mbok alkorne marang kenyapa pujanmu aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa muga mung rake tresno bisa tuang rembaga bebas orang siji manuk mabur mabur sing duwur bati tek lawan becek lan tresnamu lirih swara kurungmu lewat HP duwekmu raton doyen nono pawarto kang teko kaget ati iki waro soto sing ngirimi pranyoto soko kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo najan keh pepalang kaya tunggak jating arang ning kene kowe kondo tresno marang aku pranyoto jebol benar patung aku kui kabar kleru mabu kan mesti nembo aturne marang kenyo apa pucen malah aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa mung oleh mung raket tresno bisa tuang rembaka bebasan manuk mabur mabur sing duwur becite kelawan becek lan tresnamu ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo najan keh kepalang kaya tunggak jating areng mengko biyen kowe nate kondo marang aku atimu rapi sanompo tresnoku jebol benar padung aku kui kabar kleru mlebu kang mesti nembo aturke marang kenyo apa pujanku aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kang kuwasa muga mung raket tresno bisa tuang rembaga bebasan mabur mabur sing duwur ketitik lawan becek
lan tresnamu. Alhamdulillah Bapak Ibu sambut dumugi titi wanci wonten ing paditing pahargian Senitiban dadi rumangsa jurit Alhamdulillah sesan wali sekali lagi Bapak Ibu ingkang dan kinurmatan pertandingan terakhir utawi palakan ingkang pungkasan pasar Rojokoyo seni timbang asli desa Purwokerto bintang tamu saking Blitar alhamdulillah luar biasa sebesar wali sekali lagi kami aturkan terima kasih yang seterusnya kepada para tamu undangan kepada segenap hadirin yang telah hadir di pasar Rojokoyo desa Purwokerto patuhun tempat tengah sanipun Bapak Kepala Desa Halo. Pertandingan penutup kairan doayu saban dino lewat harapanku tetap lancar kuning aduh kulitan menemu kiring saya tambah manis yento mesem karo geget lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut rawa rasa dina wae rasane kaya sesasi suwene kaya rambla ayo suwe suwe kepika hatiku sasat rintang kalu aduh lam-laman rondo sengayu lancar kuning aduh kulitane namo kiring saya tambah manis yento mesen karo geget lambe yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen nganggo sarwa patut napa lupa yen kula kepencut baru setino bae rasane kaya sesasi suwene cendrana
hatiku sasat rinten dalu aduh lam-laman rondo sing ayu luar biasa. Kalau itu pertepuk tangan untuk pertandingan terakhir pagelaran seni tiban asli Purwokerto. Bapak-bapak yang kaget kenematan maturun sambut kebareng hangat terini duit hanya dengi dan kain toto corong atas suruh kita purnanipun.